Ana telo. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Telo lagi enek eh, dayuh. Dayuh ikone konco nek Pak Telo dhewe nyopir, tapi dhewe jarak jauh nek Pak Telo jarake ora tau. Ah, Ngiring-ngiring. Pas e yuh. <tuh> dhewe akeh balik dadi yo kesel. Cahayane beda. Dayane rupane dhewe iki beda Pak Telo. Pak Telo iki rada cerah-cerah piye. Ngono nek dhewe iki marine kesel-kesel. Oh, Mae ngendi? Ayo dititikoni. Lho. <laughs> Wis sedalamipun pundi? Oh, nawung. Oh, nawung. Yeah. Dulur ora oh, ado diake karo gone Pak Telo dibake, Lur. Tapi yo kepeliwat gone Pak Telo piye ora ngerti iku. Mesem-mesem iki yo aku yo ngerti dulur sing iki jenenge. Jenenge sinten, Mas? Oh, Bagus. Oh, Mas Bagus. Kerjane napa? Nyupir. Lho, oh, rutahne pundi mawon jenengane? Rutune luar kota. Waduh. Smart, ya? Oh, semangat ya? Eh. <laughs> semangat woy. Hahaha. Mpun si maun ya dareng? No. Oh. Mpun si Pun rabi. Dareng? Dareng. Poh! Semangat lor! Konco kusing omay soko nau jenimas bagus ki semangatnya luar biasa. Urung di bojo tapi kaya iki semangatnya mm, jempol. <laughs> iki mau ceritanya liwat-liwatin lah -liwat, dulu. Tak kon mampir mesem-mesem jari ini ne opo badin ku Kita tiba dulu nih, ini kopi e, ini. E, <laughs> e, <laughs> Rokok ini, iya. Rokok ini, ini saya enak dulu, yang penting ini enak. <laughs> e, iki mau makan jam mana ya, Pak? Makan nih setengah lima. Setengah lima besok. Semangat ya enak banget itu rambutnya, ya. Jika ini jenisnya seperti itu ya. tenenge ngopeni sesuap nasi kanggo awake dhewe karo sing ning omah mboke lah nek joko ngono lho. Iki karo bapakku yen ning kene ngopi. Ceritane sore mendung-mendung areng ngarit ya wis dasare bar udan dadi ya wis gak ngarit. Bune kandhel. banyu kandhel to lur. Dadi iki ya lungo-lungo ngene Pak Telo ya kae kopine bapake yen ning kene iki. Mas Bagus e sematepol lur. Rutene Di daerah Magetan, di daerah Kelantan apa di daerah ini? Sragen. Sragen. Kirim beras. <laughs> Kerjaan ini di daerah mana? Di daerah Kelantan. Gerogolan. Gerogolan. Poluan. Poluan. Di daerah Busintan. Di daerah Mbahlas. Mbahlas? Di daerah Mbahlas, maksudnya. Di daerah Mbahlas itu jeneng. Kantor <laughs> <laughs> armadanya itu tidak semisal. Wah! Oh. Jadi, enak jenengnya itu tidak semisal. Warna oh, oren. Oh, okay, mas, monggo. <laughs> oh, Oke. Okay. Dulure liwat Patelong. <laughs> Senjak. <Siap. laughs> dulur Patelong ke tindin konnyet, nggih, di Patelong, nah, Patelong. selalu siap. Dulur. Siap ya. Dulurku rada isin dulur, kuyir, cindur, Mas, iki Joko dagangan. Ya sih nek luar negeri bisa hubungi Mas bakas Bagus apa, Guys? Mas Bagus. <laughs> Ngomong kurang leres, dulur, megak nggesok. Balik kok kerja dasare nek nah kerja iki mau critane ya kurang seger dulu. lur. Mangkate dadak ya rada eneng mujiah siti, narak pitik. <laughs> Terus balik jarene ya montare rada loro Mas. Loro. Yoo, apa Yo apane sirusak e. Bane ngebleng. Adoh. <laughs> critane bane ngebleng dulur, jenenge eh opo iki jenenge gak ngerti, mangkate yo

dan <seks> lucu ceber-ceber si ki nek nggae. balik. Kayane dulure sing sebelah kono balik kok kerja dulur. Oh sawah nek musim sawah ngene iki. Lah, iki mas iki kopine nggone Pak Telok ya dasare mau ya mampire Mas. Iki kacang. Hah. <seks> Jagunge lemu dulur sebelah Pak Telok. Pitik tak dol kae dulur. cekelane wangel, kesit. Ora gelem tidul kowe. Paling ora gelem tidul tuh lur. Wangel cekelane diparengi bapak njeralah ya pas ora sacekel. <laughs> mas Bagus? Bapak coba Bagas. Bagus. Oh, mas, bagus. Guys, semangat, okay. Katus, mas Bagus, semangat guys nyampet gawe ini. Semangat ya. Iya ya, kados sopir-sopir sing enak ndiahe, terus ya nek nyopir ya langkah semangat ya. Semangat. Oh Mas Bagus, semangat. Oke to e capek dilar. Ya wes nge neta terus nge jagungan e Jangan lupa like, share, subscribe, atelah. Jatah mas bagus. Dadah. <gulau>